Iya Mbah, unboxing Mbah Mawar arep unboxing mobil baru. Mobil iya apa mobil inem tadi. Inem lah. Coba Bu. Coba. Ini mobil listrik. Ayo coba dilihat. Rana. Cilik. Koteng iki di mengilapke ngono ta. Oh, proteksi. Wong iso dibuka, kuncine ra tak go. Piye pendapatnya Mbah Mawar? Bagus. Coba ke belakang. Lihat toh. Cilik iki aja mbok padake sing almas. Kurang mundur. Iya. Jenenge apa? Aira. ACR Solo. Iya, Mbah Mawar. Bocah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah rezeki Muga manfaat ya. Tungake sik no piye? Itu kenapa sih harus di ini? Terus piye? Manfaat dienggo kerja ora kepanasan ra kodanan nek wayah udan. Ibu kerja apa? Kok kepanasan? Lha sing duwe Ibu kok. Ganti go ijem. Oh ngono disilehke. Alhamdulillah. Makasih ya, Bro. Makasih, Bro. Disilehke aku. Alhamdulillah. Apian tenan. Mbokku. Iki lho made in Indonesia. Jadi Kristina. Aja mbok pandhake karo sing almas. Cilik iki. Oh no. Sesanan mbok ngono. Iyalah. Amin. Iya nanti kita lihat di dalamnya. Ya gitulah.